Al-Fatihah.
خلقهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini wajib syukur datang Allah Pangeran Pos. Wonten ing saat menika Pantok Wetan saged merti patukuan kanthi rancap sae miras penyadranan lan unggahan. Sedaya wau lumampah kanthi saya merti saking pambiyantu saking lan mugi-mugi acara merti dusun menika saya nimbuhi raos kerukunan keguyuban wonten Pantok Wetan lan nindakaken raos tasyakur dhateng Pangeran ingkang sampun paringi mapinten-pinten kanugrahan kumandhut dhateng kita sedaya. Mugi para arwah ingkang kita kintun wonten ing siang menika pikantuk papan ingkang minulya sinanding amal kesaenan wonten alam kubur dumugi sak lajeng-lajengipun sapengkeripun menika putra wae dipun paringi sang ayom-ayom tentrem.